Sekolah ngerti kan banyak kegiatan nih. Nggih. Pun. Kudungan kan. Kudungan Oh, kan nggih, arek kudungan. ini. Nggih. Malah enak mboten lagi. Soalnya nek kudungan kan adus sing ngurung. Nggih. Di TikTok mau Pak. Oh, mboten nggih tutorial kali napa? Nang YouTube biasa. Oh. Kali promosi. Napa channelnya, Pak? Kick Hair Collection, Mbak. Mantan iki. Kalau hampir 4 tahun. Atus enten iki. Nggih, mulai pandemi ini. Berarti nek pun lami berarti lumayan. Oh. Nggih, 4 tahun. Saya kanca salon kula ya. Iya, 4 tahun. Cuman kanca kula sakniki kan pun pindah, makane. Oh, ini mangga. nek di mriko ayo Pak sana. Dari pundi, Pak? warung sakniki? Bogor nih. Oh, pindah mriku saniki. Ya Napa? mboten Mboten. asale ning Oh, asale mriku lho. saniki Saniki. pindah. Oh. Griyane kan nggih pun disatip. Mungkin kemungkinan besar entah pindah ndek mana gitu. Oh, ngoten. Ya sami jaler cuman nggih boten jaler nggih boten cewek ngoten lho. Mboten dateng. Anu napa? Anu lemes niku. Nggih. Nggih, pun kenal 17 tahun kali kula, Pak. Oh, ngoten. Nggih, semenjak. Asli pundi, Pak, jenengan? Kula asline Magelang. Kerabat. Oh, Jawa Tengah nggih. Panjenengan asli pundi, Pak? Nek kula asline Nedi, Mbak. Oke. Oh, Kota Nggih. Brem. Napa? Kota Brem. Nggih. Caruban mriku. Sakniki temu ndi? Niki teng Gedangan. Ngoten sedinten sampai pinten sampean? Oh, mboten mesti, Pak. Oh, jadi jenengan keliling-keliling Nggih, ngoten. nek wonten nggih kula anu. Wonten nggih stand by. Jodoh nggak biasa lagi. Iya, Rejo kan naik. Eman mah tambut bodong potong nang bapak iki lae. Wis tak gawe langganan meni masih nek ono. Nggih, mboten napa-napa. Nek ono channel Jawabne soro-soro. sering kula ngoten kan cepet to teng. Oh, anu, panjangnya cepet, Bu. Nggih. Sering niki Pak, pun wonten pinten ya. Dawa langsung potong pendek. Potong pendek, terus dawa, terus langsung Nggih. anu. Soalnya niki kan gak betah su mulai lari ini. Oh, nggih. Padahal kula lho sering upload teng Facebook lho. Nggih. Nggih, sering. Jenengan ning Facebook napa teng napa? Loker napa? Loker napa teng Nggih teng Facebook, cuman nggih. napa jenenge ate dhisik iku kok iya tagak ngono. Ya, ragu ngoten nggih. Nggih. Terus mboten nonton e.
Soalnya kan kata nek Facebook niku tiang Nggih. HP niku kuat ta to. Kuat. Terus niki dikococoki kancane. Wis Wonten, potong Bu. nok kalunku Mbak Nggih. ngono. Winginane niki Pak. Oh, Yang terakhir niku. biasa nek penipuan ngeten kan, Bu. Biasane wis jenengan potong riyin mengke videone nek wis bar potong nembe kula transfer. Wonten sing nipu ngeten Oh, niku. potong langsung dijupuk ngoten. Nggih, tapi pas bare potong WA-ne diblokir. Sering kasus ngeten niku. Nek penipuan ngeten niku. Nah, niki jaluk pendek tapi boten terlalu pendek. Kali tiangnya dipres langsung. Oke. Patene ngene wah, kesempatan iki. Pak. Mata lang, yes. Biasanya ngoten, Mbak. Lah niki nggih boten jaluk. Tak lho, Pak, endi rambutmu? Lho, jadi gowo. Bukan memang kan nggak niat gitu Nggak niat, toh. nggih. Wis apapun Betul itu niat. wis yang penting wis ngalih lah rambutku wis sumpek ngoten kula niku wis mikire. Wis pokoke ngalih. Oh ngeten niki fresh. Pak, rambut ndak sik dikuncriti kok lho. Lah nggih, Boten betah sama. betul betah. Sumpek. Heran. Ini kok kaya Pak Pol. Ojo ngono pipimu kon ku salah wis cabe mbok. Waduh. Enggak apa-apa cantik kok. Ngoten niki ringkes, Bu. Nggih memang nggih. Niki niru kula Pak tebel Pak rambutnya. Oke. Masih niku tipis kan. Pak. Nggih, kan. Cuma niki lurus, Pak. Nggih. Nurun ibuke, tapi Nggih. tebele nurun bapake. Nggih. Niki termasuk lurus niki. Rambutnya. Makan ditawarin niku kali kanca kula. Sebentar, take duwe anakmu. Anak mereka gelem. Ndak dipotong. Kan di salon kan ditarik model loh, Pak. Napa? Salon-salon kan sing lumayan agengan tarik model buat semir. Oh nggih, Di biasanya rambutnya ngoten. tebel. Rambut memang. tebel lah. Sakniki nembe booming, Mbak, ngoten iki. Nggih. Wan. Kula sing niki telat-telat sing ukuran panjang-panjang iki. Oh. Napa langganan kula kan kadang 1 minggu sekali mesti minta. Nggih. Langganannya mesin Iya. rambut. Oh, di semir atau enggak, Pak? Bukan, Dados ke ini lho, Pak, napa? Napa? Extension. Extension. Oh, lumayan Pak extension. Plastik. Nggih, lumayan. Ruang non Soalnya kula semerep nggih kanca kula yang salah. Nggih. plastik. Niku kan hari perambut niku. Nggih, perhele Pak namanya. Penghele Nggih. terus panjang Iku rambut. gede. panjang nggih pengaruh. Terus bukaan karetnya kok Makanya jadi nek ya kanca minum. kula bojo kula potong rambutnya dawa. Iya, bisa meneng karene. Ku tak Kresek diambil kresek. Nggih. Kresek. Iki gane pinten, Pak? Nembe setunggal, Pak. Umur pinten? Pas sekali SD 10 tahun. Oh, alah. Nggih. Napa jalur apa istri? Jalur. Apa jalur? Nggih. Niki Mas, kula salah puri kita Oh, nggih, Jalur, betul, Bu. Enggak. Enggak apa-apa. Situ yang kok batin. Nanti Bapak nikahin cetas lagi. Kula 2014, Pak. Nikah. 2014 terus napa? Ada anak niku umur 2 Ya tahun. berarti ting mriki sedaya nggih kali ya kan nih. Tinggal Nggih, jangan. umur iki. Menawi ting Medion. Boten. Umur iki Sampai sedaya. orang putih adik. Tak dereng Saya- napa? Kerja napa? Kula teng pabrik, Pak. Niki asine nggih sambilan ke sini. Oh, Pabrik gedangan niku. Oh, daerah Wonoayu. Ini kan libur kalau Sabtu. Berarti nek Bapak itu nek ngene bae menjanjikan. Cuma memang jarang, Pak. lumayan, ini. Pak. Ya ada aja pokoknya. 1 bulan berapa hari? Pak? Oh, bisa 8 ikat. 10 ikat. Banyak, Pak. Iku pancing paling panjang sampean sak pinten biasa? Pernah dapat sampai 1 meter sudah, Pak. hah? Meter. Nggih. Jadi rambutnya segini, dipotong segini. Allah Akbar. Itu Oh, satu- dipotongnya segini. Nggih. Hampir 1 juta lebih. Makanya kalau semakin panjang semakin mahal. Nggih. Tapi kan nggih tipis tebelnya kan nggih pengaruh, Pak. Pengaruh, Pak. Nggih. Tapi yang penting niku panjang Panjang. ini. Nggih. Soalnya kan hair extensionnya Mas. Nggih, lantas. Jadi tak- Napa kok mboten rambut palsu mawon, Pak? Benten, Pak. Ketara, Pak. Nggih, ketara. Oh, tiang mboten Mboten purun nggih. Soale Siji, Pak. janji nggih.
Nek rambut palsu niku nek dicatok napa melekeng plastik niku langsung ngeriting. rending. Rusak yang lain. Rusak nggih, leres. Ane bini ku sopan ae rambut asli didol Nggih. tuku ambek dek. Nggih, Itu. benten. Napa namanya? Beda. Nggih, benten. Harganya Makanya kadang-kadang wong niku kan kebujuk kan teng mriku to, Pak. Oh. biasanya kan kadang-kadang wonten rambut mayit. Pak. Oh, Nggih, TV-TV ngoten cerita-cerita nak nggih, ngoten, dirasa apa? wonten. Nggih, kata sing ngoten kak yo ngeri kadang. nggih. Iya, itu sih cerita lama di Gonzaga itu. Ya, masih Nggih. rambut asli mayit catok piro gak Mboten ngarang nggih, sik saya maksudnya mboten berubah bentuk, Pak. Heeh. Nek rambut sintetis yang tadi itu pun kena catok, kena panas ini kan langsung berubah bentuk. Tapi ini rusak aja nih, pun tidak bisa dipakai lagi. Berarti sampe enten pengepuli Pak nggih. Apa? Enten pengepuli. Ada, Salon apa? nggih salon. Jadi dia ini khusus eyelash, terus extension home care yang penting. Nggih tengger, sedati niki. Niku mesti sing golek sing dicoba. Kenale kalian tiyang niku ya apa? Nggih teng Facebook niku, Pak. Oh awalnya Nggih. mulai terjun bisnis kayak gini. Nggih, jadi kula ngedos napa? biasanya kalau nawarin tentang Facebook, tentang Shopee, kalau nggak wonten toko, jadi memang khusus untuk jual bahan gitu Mbak. Tapi susah loh Pak. Napa nih? Nek Nggih awalnya anu Pak. Awalnya kayak gitu. Awalnya maksudnya ngoten niku niku. ndolek rambut dawa dipotong pendek susah. Jarang Tapi apa. nggih wonten mawon Pak. Wonten mawon. Nggih wonten mawon. Palingnya dawa ya paling sak bahu. Nggih. Ngono tok enak nggih. Nek gak wong Tapi nggih wonten mawon Pak. Nek gak wong bener-bener kayak kamu sumukan itu. Nah, tapi rata-rata pelanggan kula niku sing habis melahirkan terus nggih kan ibu-ibu ribet kan ya. nggih. Ribet. Memang bener. Rata-rata gitu. Ya anak-anak muda-mudi itu paling mek Juara. ikuti, heeh. Ya, jarang. Ikuti tren-tren tok ara. Nggih. Mama iya kok Kak. Lek papa Kak. Mama. Lek papa. Enggak. Anteng ya? Bagus kok tapi kok. Memang aslinya bagus sama rambutnya. Nggih, Bu. Rambutnya emang Rambutnya Apik bagus. memang ibu hitam kan. Nggih. Lepet. Cepet. udah dawa maneh nek cumu delok bapak. Nggih, laget. Nek niki sampun ping 3 ya Dik kamu. Panjang. Iya, panjang. Oh, 1 tahun itu pun panjang gitu nggih. Kan cepet nih. Cepet niki. Oh, Nek niki sing cepet iki ya? cepet nih. Nek niki kan kula kan niki napa tipis to. Tipis nggih. Jadi aku cepet cepet memang niki. punya kayak papai. Makanya kan dipotong itu dek nggak masalah gitu. Oh, soalnya cepet panjang. Wis potong pendek, potong apa wis gak Gak sama apa-apa. cepet gitu. Sama kayak papai. Hmm. Dasare nek kula kan sampun mak-mak aduh paling Mak-mak. ya pawe. Adek Iya. pras-pras ngoten mau ribet. Nah, kamu pas dipotong itu winginane rambutnya delen yo. Wis kayak masih nek potong dikareti. Dikarate kan nggih sami. Langsung delikno. Iya lah ben aku yo kan gak ngemek ndelok teko kocok. Mboten tok. sajar, Bu, biasa. Lho, Pak, ya. Lho enggak nek Ubin kan ngomong tak gawe. Lah kan asalnya kan ini kan ngomong nek temen ini kan ngomong Nggih, sepiro nggih, iki wis ya kita gowo ngoten. Nah iku kalau kan segala pemikiran gitu ya mungkin karena Nggih. saking kepingin iki ndang mari Ndang mari ndang wis. ribet ngono kan. Dikareti moro-moro wis mbok didekeki delikna mbok ya apa lah aku diselimurno dijaki ngomong. Dijaki ngomong, Heeh, akhirnya kan gak lali. nge- Ngali kan. Lali juga gak nganui. Terus Eh, ini cerita gini cerita nak temene oh kamu kok nek ngono kok anu lali ambek aku gitu dimarahi Nggih. lah ya apa kamu nek gak ono wis pidato aku Gak. Lah pikir bojoku iki pinter Pak. Pikir kok mulai. Ternyata gak digomong. Tiba lali. Gara-gara kena obrolan niku nggih. Mulai. Nggih. Nunggu lo pas langsung. Kok kowe ndek nemen aku. Ganti rambutmu. Yo nang kono, goblok e. Itu
Wow, sak bokong iku. Minggu sih, minggu. Bagus sih rambut itu. Untung kamu gak kayak papa. Kayak papa lah ya lucu kok dia buat kamu. Gimana sih gak di Iya, bener dia smoothing. Apa ini lurus? Enggak. Atas pulau gitu. Motel. Kayak model ini gini apa? Apa Korea nih ngarang? Nggih. Iya, iki terus kancane anak kula nek kanca sing bawa ya. Oh gitu Pak. Nggih. Nek kurang bener apa? Mas. Tapi kok rada tipis rasane. Oh betul masalah. Gak masalah Kak. Yang penting tuh. Itu. Cuman nanti nggih napa? Benten Pak, napa? Gini kan sini. Beda itu, Kok Pak. juga dhewe ambek masing. Ya apa rambutku nang salon dipek wong salon. Oh, kok polwan rek. Asli. Tapi pantas Bu, Mbak soalnya kan depannya panjang. Nggih, Jadi nggak- rambutnya juga bagus. Nah, ini kan nutupi Mm-mm. pipinya ini. Ya, kalau ini pendek, gak cocok. Zaman kos apa kontrak, Pak? Oh, geriaknya Mbak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Itu pasang gedangan itu. Nggih, 2014 kula, Pak. Oh. Niku wae kula maksa niku. Apa? Masa tuh Mbak Nggih. sih. Napa Sik perumahan wonten apa cicilan kampung? motor kalih bojo kula. Ya alhamdulillah kan Mm-mm. dua-duanya kerja. Di pabrik ya. Mboten teng rumah sakit dulu. Oh. Oh, istrinya perawat. Cong. Ini Pak nggih niku. Mariano paling nyekel 200 300 untuk niku. Mangan kayak kalian mie kalian anu. Kalau nggih sekos pernah ngalami kos kula teng daerah Rungkut mriki lho, Pak. Oh. Kali Rungkut. Daerah mriki. 2 tahun dulu, Pak. Berarti ini kudu baca ting kampung. Kom- Nggih. Kampung Ah, apa? Kaplingan. Oh, Kaplingan. Nggih, Kaplingan. Kaplingan. Mboten kuat kula nek napa perumahan. Kaplingan gak ngerti. Loh, kaplingan berarti bangun ki apa? Nggih, kula Enak menika Mbak. ngono. Jadi biasanya ngeten niku Pak. Enak ngoten nggih. Nggih. Terus intine nek kapling niku sing penting surat-suratnya jelas, SHM ini kan kalau nggih alhamdulillah diduduke SHM. Oh. Jadi pun dipecah, Mas iki nanti sampe nek wis lunas iki tak kene sampean sampe cuma ngijoli mecah tok. Jadi bangunnya kan kita bisa sesuai Nggih, sesuai kali ekspektasi. sak nopo nggih. Kalau beli Monggo jadi tukangnya kan, keng medhien nggih. nah, kalau beli jadi kan lereng ngerombak Nggih, atau ngerombak apa. macam-macam. Sukses ya Bapak ini. Alhamdulillah. Perantauan jatuh koma. Kula dongakne jenengan Ya, nyusul. Amin, Kula amin, dongakne Pak. amin, Allah Nggih. amin. Pun bosen Pak. Doa yang sama Kos Nggih. kita kita semua. pindah. Nah, nggih Pak, sing penting cilik betul ora apa? Nek sik murah niku teng daerah niki lho Pak napa? Oh, nek menganti mriko niku susahe air. Nggih. Nggih. Teng nek sing aman Tapi niku teng- menganti pun larang sak niki. Oh, nggih. Nggih kula niku sak metere pun 3 juta. Bu. Oh. Padahal riyen saya 2014 niku sik 1 juta. Terus ya. Ini pun harus doyo. Berarti amin tuh basket apa nih? Mboten iki coba. Pinten per bulan. Bikin kula 1.600.000 Pak 2014 niki. Ambil sampai berapa tahun gitu? 2 tahun. 1.600.000 niku satu ukuran 75. Jadi 1,75 juta. Terus kula DP ini 20 no pinten niku. Sing napa 55 kula cicil. Ini teng daerah Gedangan mriki Pak sik murah. Gedangan Damarsi niku sik istilahnya sik aman kali banjir. Tapi pun nek daerah Sedati wah wis mboten sah. Oh, Juanda gitu. Nggih, Juanda mriko niku bau banjir tok niki. Terutama sing niki Pak napa daerah Tambak niku. Gedangan itu kan di banjir loh, Pak. Enggak. Ono kali ini kita. Kali ini gede. Nek kula wincinge Mas Pion kali. Oh, Ngebet. Mas Pian niku. Nggih, daerah niku. Nek niku aman niku. Setelah pasar itu. Nggih, pasar niki lho Pak napa? Belek Pasar Betro. tempel niki lho. Oh, Iya, sanes. Pasar Iya, Ini Sanes. Betro kan gedangan. Betro Sedati. Iya, Sedati. Nggih, Sedati.
bukan nyusul Pak. Nggih, ame. Pokoknya intine napa? Purun anu ngoten kula wis. Nggih, wis. Pokoknya mangan kadang-kadang mie. Tapi istrine jenengan kan Tasik. pun puluhan tahun berarti. Bahan ora tua kula teng mriki soalé Pak. Teng nang Tegal mriki. Oh, Enggak jelas. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Iya, Pak. Apa? Niki lho nono dirapino titik. Oh, ndak apa-apa. model iki rada lincip iki nih, Pak. Bisa. Oh, nggih saged. Model box itu Bob, tapi tapi lincip. Ininya Oh, lincip. nggih, nggih. saged. ini ya Pak maksudnya depannya panjangnya tetep, Cuma belakangnya di- sampai nah. Ah, nggih. Ngono sini ngomong. Ngomong mboten apa-apa, Mbak. Sukan kula. Alah, Biasa mawon. sik diri sik. Tak review dulu. Ada sana. Sana. Ah, kita aja dakwah. Lurus sini sini. Terus. Lurus madhep sana. Ah, oke, sip. Oke. Madhep sini. Ah, oke, sip.